Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Honda Brio RS Matic 2019. Warnanya limited edition ya, orange, jarang ada, platnya K. Ayo monggo, ini jarang ada ya. Iki 6 bulan sekali, belum tentu ada, tapi nek tipe agar dinono. Ki RS Matic 2019. Lampune sipit, bokonge semok, wis pokoke lengkap, apik, istimewa, kunci double. Ini dijual khusus kredit 160 juta, kalau cash 165 juta, nego di tempat. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA di 082 225 073658. Buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Nggone Mbak Nunung iki nek nggone Desa Cebole RT 3 RW 3 sebelah Pondok Al Inayah Putri. Mobil wapi langka, jarang ada ya iki jenenge. Kita sepil dalamnya ya, tipe tertinggi wis paling apik-apik. Tapi ora ana sing duwe, jarang iki. Iki jerone apike ngene. Sak bungkuse iki divariasi padha plek lis-lise warna oranye ya. Sapa wingi sing takon, "Mbak, ana RS?" Ya iki pumpung ana lho, Mas. Monggo Mbak Nunung nek dipeseni ora iso jawab, mari ora iso gawe dhewe. Nek ana ndang satset mara showroom. Penampakan dari tengah ya ini. Oh, mobilnya apik, istimewa, joke resik. Interiornya kalau tipe RS itu warnanya hitam ya teman-teman. Jadi ndak krem, anti rusuh. Monggo. Brio RS. Oh ya iki RS asli. 2019. Warnanya oranye. Jadi nek RS iku bedane peleke ya udah 2 warna. Terus ana tambahan body kit. Wis pokoke ganteng. Wanci tipe tertinggi. Monggo sing ngerti ndang mrene. Jarang ada ya. Udah TV. Pokoke tambahan ngene iki ganteng. 160 juta khusus kredit, 165 juta cash nego di tempat. Brio RS Matic 2019. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung esuk-esuk mau sepil expander sing lagi teko. Dek ya, warnane putih skincarean, plate K, kamote SRT, tumpakane paling penak. Mentul-mentul sobekere empuk. Ijo wis variasinan, lampune wis bilet. Senengane cah nom-nom, ayo monggo iki gak usah variasi, wis tinggal pakai. Monggo. Iki dijual khusus kredit 205 juta, kalau cash 210 juta, nego di tempat. Yang pengen tanya, minta gambar atau pengen tukar tambah, langsung iso teko ning showroom. Nek pengen tanya-tanya langsung WA ya 082 225 073658. Showroom Mbak Nunung iki berada di Desa Cebole RT 3 RW 3 sebelah Pondok Al Inayah Putri. Bener nggone iki clempit. Jalane cilik tapi nyata, mobilnya akeh. Banyak pilihan, plate K, leader penjualan. Iki lho ya mobilnya, gantenge ngene. Monggo Mas-mas. Ya. Wis nek tumpakan aja takok, paling penak. Tangan pertama dari baru. Warnanya juga favorit. Kita sepil dalamnya. Mobilnya kaya anyar. Manual. Setire jeruk purut ngene ya. Joke ruwesike ngene krem. Monggo. Dilarisi yuk. Expander Exit manual 2018. Istimewa. Wasene double. Dingin, longgar. Joke kuandele ngene, ya. Super pokoknya. Harganya juga ramah di kantong, pajaknya murah, bensinnya ya wirit. Ya, ini penampakan dari belakang. Expander Exit manual. Lah kok lampunya kelip-kelip dhewe iki mau piye ta ya? Wis ana otomatisnya dibuka langsung klip-klip. Ini bagasi belakang ya. Joknya. Ana nggon ana ndok, beras, buah. Wis pokoke mobil mewah mak apike ngene. Kowe nek duwe iki rak mikir ijol neh. Wis paling penak. Kalahe karo Innova, nek regane ekonomis nek Expander. Monggo Expander Exit manual 2018. Lampune bilet, spione nutup dhewe.
Monggo dijual khusus kredit 205 juta. Kalau cash 210 juta nego di tempat. Mau sing pengen takok pembeliannya bisa cash, kredit, tukar tambah, cash, tempo tanpa bunga. Wes ngono wae, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Honda Brio E manual 2020, platnya baru, pajak baru, mata sipit, bokong semok. Ayo sing butuh ayo ndang satset. Rupane yo mentur neh, monyor-monyor kok ginjone sarene. Ayo mas-mas, mbak-mbak, Pak Em, ayo sing pengen nyenengno keluargane. Ayo TKI piye kabare iki lho Mbak Nunung, mobile wake plat TK, banyak pilihan, ayo satset. Nah, ini dijual khusus kredit 145 juta, kalau cash 150 juta nego di tempat. Kita sepil dalamnya. Nah, di sini tuh bisa apa jenenge tanya-tanya nanti lewat WA-nya Mbak Nunung ya di 082 225 07 3658. Ini penampakan dalamnya, udah jokan ya, warnanya merah, setirnya jeruk purut, wis airbag, wis tinggal pakai iki. Mobilnya apik, wis istimewa. Kayak mobil baru ah. Plat anyar, pajak anyar, wis iki hari nggo. Ya longgar. Apik. Brio E manual 2020. Ini penampakan dari belakangnya. Full variasi. Plate bulan 11 ya. Wanyur gris. Monggo Mak rak kecewa Mak. Ayo sing mobile taune tua-tua dijolnono misal lho dengan Mbak Nunung. Tapi aja ketuan. Wedi Mbak Nunung. Monggo Mak buka tiap hari lho ya. Mbak Nunung iki showroom-e di Desa Cebole RT 3 RW 3 sebelah Pondok Alinaya Putri. Nek ketoke kangelan telepon dipethuk Mbak Nunung. Bagasinya. Ya, longgar. Tinggal dele-dele barang. Monggo. Mbak Nunung iki ana warnane aneh-aneh mau ya. Ana warna oranye ya ana. Jolemon ana. Sipit. Bokong semok. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung anget-anget ketekan Avanza Barong Veloz manual 2016. Warnanya putih skincarean plat K. Kamote SRT jarang ada yo. Kanca-kanca sing butuh yo ndang satset. Selak payu. Sing kepengin tekon-tekon bisa langsung WA Mbak Nunung ya di 082 225 07 3658. Mobilnya apik, istimewa, plate favorit. Plate kok favorit? Warna favorit plate K. Nah, apa iki jengere? Nek nggone kene iki buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Nggone Mbak Nunung iki Desa Cebolek Kidul RT 3 RW 3 sebelah Pondok Alinaya Putri. Monggo yuk ndang satset. Avanza Veloz 13 2016 manual dijual khusus kredit 155 juta, kalau cash 160 juta nego di tempat. Barang langka, jarang ada ya. 2016 sudah ada keluar, apalagi Veloz. Monggo sing kepengin, monggo mriki. Di sini tuh bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash, tempo tanpa bunga. Monggo sing kepengin tukar tambah Mak iki iso, bangku loro ijol telu, ijol telu ya iso. Ayo ndang mara nek gone Mbak Nunung. Iki mobile. Wah, kita sepil dalamnya ya. Nah, ini penampakan dari dalamnya. Mobilnya wapi, istimewa. Monggo. Iya. Lagi teko bar cucian bener iki. Kilometer baru 80.000 ya, setire jeruk purut. Joke rupane ireng, wong Veloz ku joke ireng. Monggo. Mobilnya wapi, istimewa. Penampakan dari bagian tengah ya iki. AC-ne double, dingin, tumpakane luwih mantep. Monggo Mak isine pertalit. Yuk, jarang ada ini. Veloz 13 manual 2016. Penampakan dari belakangnya ya Veloz.
Bulannya masih panjang, bulan 8. Ayo kocok-kocok, TKI. Mbah bae sing pengen nyenengno putune monggo wingi Mbak Nunung ditukoni. Mbah nyenengno putu. Ndi kabare meneh? Monggo luar Jawa, ayo. Oh, iki penampakan dari belakangnya ya. Lagi teko cucian iki mau, jadi urung sempet. Ayo. Jono jaringe lho. Di gua ada buah, gua ada sayur. Ora mencolot-mencolot. Ya, luas. Istimewa. Avanza Barong Veloz manual 2016 platnya K. Monggo. Iso TT ya iso. Nek TT iku kudune mara langsung ning showroom. Dadi padha ndeloki mobil. Mobil padha taun iku biasane beda. Dadi nek iso mrene ya Mak. Iso jagong, iso ngombe kopi, guyonan karo Mbak Nunung. Iki penampakan dari depannya ya ganteng grille. Jenenge Veloz ku grille krawang-krawang. Oh ya, gede. Toyota terkenal mobil sejuta umat limited edition. Ayo sing kepengen langsung teko ning gone showroom apa WA Mbak Nunung. Monggo mawon. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil sing lagi teko meneh anget-anget kok gorengan pia-pia iki jenenge Grand New Avanza terbaru lampu sipit Matic 2024 platnya K, tangan pertama dari baru, warnanya favorit ya Kak, putih skincarean Kamotesa RT. Ini dijual khusus kredit 225 juta, kalau cash 230 juta, nego di tempat. Avanza Barong Avanza G facelift 2024 Matic putih skincarean. Dijual khusus kredit 225 juta, kalau cash 230 juta, nego di tempat. Kita sepil dalamnya ya kayak apa? Loh, mewah banget loh. Kandani terbaru, lekuk-lekuke ya. Kuncinya kiles ya. Iki kuncinya kiles. Ini tombol setir ya, apike ngene, jeruk purut. TV kilometer baru 19.000. Monggo Matic lo ya, jarang ada. Putih skincarean, joke melok putih lo. Ini penampakan tengah ya. Oh, wakiye ngono untirane boh bingung Mbak Nunung. Piye iki kok ya ana AC-ne kok ana untir-untir iki piye? Terbaru ya. Ayo monggo, mewah, longgar. Ayo Mas. Avanza G 2024. Avanza facelift ya, terbaru. Bokongnya luwes semok 15. Ayo Mak, jarang ono Matic daripada tuku baru. Tuku ning gone Mbak Nunung so jagong so review, ngombe kopi bareng-bareng. Kita buka dalamnya. Oh, wis ono kamera belakangnya ya Mak ya, asli bawaan dari pabrik. Oh. Ini penampakan belakangnya longgar banget. Oh, sing terbaru Mak tak dudoi saiki lho Mak. Oh. Ana gondok, ana nggon buah, ana nggon beras. Joke yo mewah banget, kandel Mak. Monggo lho. Sing kepengin pumpung lagi teko. Jarang sing ngembari iki. Avanza facelift tipe G 15 manual 15 Matic 2024. Ayo. TKI ndang reneo. Mobile apik. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil sing lagi teko anget-anget kok gorengan pia-pia. Expander Sport Matic 2021. Platnya K, tangan pertama, warnanya putih skincarean Kamotesa RT. Sopo sing ora ngerti tupane Expander? Ngangger dina payu ayo monggo ya kanca-kanca. Iki pumpung lagi teko lho. Satset kuncinya kiles pakai tombol, spionnya bisa nutup sendiri, warna favorit. Lampunya ini lo ganteng ya, kristal.
Nah, bedanya 2021 ngono grille. Terus pelek racingnya satu warna hitam gentileng. Ayo kanca-kanca dak sacet moro rene. Bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Yang pengen tanya-tanya langsung WA 082 225 07 3658. Kita sepil dalamnya, monggo. Nah, ini penampakan dari dalamnya ya, mewah banget, udah TV. Cover joknya mewah, wandel, setire ya, jeruk purut, terus ono tombole, wasene dingin, bagasi. Engko tak sepil longgar banget pokoknya. Wasene super dingin. Penampakan dari tengah. Ini tengah. Ya. Ketok ra. Apik mobile. Ora pengen ngene iki. Ayo TKI sing ning luar negeri, tanggane dhewe, luar Jawa. Monggo teko ning showroom Pahala, banyak pilihan, platnya lokal, warna favorit. Platnya ke bulan 12. Ya ya. Spot. Kunci kilas. Wes ana apa iki jenenge? Apa iki ya? Kamera belakang. Asli bawaan dari pabrik. Oh, loh walah. Ana sone gweni. Kena gue halo-halo. Siap tahun barunan. Wirite pol mudik bareng expander. Hehehe. Ketindean ya, iki ana gondok, ana jeruk, nggon beras. Monggo Mak dilarisi. Iki nek mobil mewah ya Mak. Balane dongkrak sak pragine. Oh, ana nggone dhewe dadi ra mikir glodakan. Ini namanya Expander Sport Matic 2021. Dijual khusus kredit 230 juta, kalau cash 235 juta nego di tempat. Monggo dilarisi bolo. Rak kecewa, mobilnya apik, tumpakane penak, nek ora apik aja dibayar. Iki nek Mbak Nunung mesti ngono. Ingat mobil bekas, ingat Mbak Nunung. Plat K, tangan pertama, kuncine wis pakai tombol, spion bisa nutup sendiri. KM 60.000. Wis ngono wae, matur suwun.